Nugroho miwasi welasaning Gusti. Mugi tansah kasaliro sagung radin dumadi raharjo niskala. Nun para miyarsa kagung sumawon putri yang satuhu dadi kinurmatan. Kita sanggut rang ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng pinarak saha sugeng kepanggihan kalian keluarga sandiwara kedoprak Wahyu Budaya. Kita sagotra dipun pangarsani Adimas Ruslan Hadi. Ijeng micil saking dusun Ngagel, Kecamatan Dukus Tisa, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan midhangetaken uyon, uyon monosuko pinaka kagemang ayu bagya rawuh panjenengan sami. Ingriki saking keluarga sandiwara kedoprak Wahyu Budaya. Badhe ngaturaken langen jenget gambyong. Ijeng dipun tindakan para widodari sayangan Wahyu Budaya. Sadèrèngipun kapurwakan. Kita turut midhangetaken geter patur tapi salam pabuka saking keluarga sandiwara kedoprak Wahyu Budaya. Gelora Wahyu Budaya Jaya. Poncokarso Wahyu Budaya Aporweng Karyo. Mekaten kula wau keterpatur tawis salam pambuka saking kula warga sandiwara kedoprak Wahyu Budaya. Ing ngriki langen joget pariyana menjang dipun tindakaken Sidiwati kita. Pramila sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran ing dalu punika nun. Thank you.
Oh.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala